Sosok terus menjerkan Urayan Anggo jiwa manggap serinateng dalu sini Sangyapura tasih Haglaning cakra winolatnya lango parandene paksake began saking taranggono kang sumiwi saking kehing taranggono kang sumiwi Begek gamel-gamel sadulita lae sarau paduka ndara janaka kula ngaturaken pangabekti wiwunjuk wonten sahadat padha paduka Den iya Kakang Semar tumibos padha-padha lah kok ketinggal remu pasuryan paduka menika wonten menapa Den daya-daya kula nyuwun dawuh Kakang Semar kula bener apa kang dadi aturmu lamun to lagi susah rasane atiku lah kok susah niku menggalih perkawis menapa susah ing pikirku ora mulya wong kejaba pikirake kelawan Kakang Mas Werkudara Werkudara enten apa nalika Kakang Mas Werkudara mentas saka telenging samudra ngupadi ilmu kasampurnan awit mituruti apa kang dadi panyuwuning Bapa Guru Durna kinengkuti banyu Perwitasari sawise mentas saka segara Kakang Mas Kundul Koko Prabu Ndarawati nyuwun oleh-oleh dening Kakang Mas Werkudara paring dawuh oleh-oleh ingkang bakal diparingake wujud piwulang luhur kanggo sang wong urip tumekaning mati. Sae niku, sae. Tegese Ndara Werkudara niku duwe ilmu ora dipek dhewe. Nanging sakwise Kakang Mas paring dawuh mejaning ilmu kasampurnan eyang pukulun kanika putra pedhak
mapan ana ing Pendopo Praja Ngamarta. Kautus tiyangku ulun Bathara Guru kinen nganti Kakang Mas Warakudara munggah marang Kayuwangan Suralaya. Ora kepenak rasane atiku. Mula Kakang Semar mula diagi padhangno pikirku sing lagi peteng iki. Nggih. Menawi paduka paring dawuh kula madhangaken penggalih paduka, nggih kula badhe ngrudi daya sak saged-saged kula. Pikire Semar dhewe lagi bener iki. Nah apa? Ibu-ibu sing wis enek bandung. Dhewe lagi mumet iki Semar iki. Monggo mbok ya ketok perwira dodol baune. Kowe wonge. Lah. Terus jane kok madhange utek dhewe ra padhang. Mula ulate kaya abut ya. Jane nek perkara rokok iso ora mikir jane liyane. Nglayaning jalarane. Kowe niate piye ngono. Lumarajake awake dhewe iki ya piye. Aja nganti muci wani ngreksa karo jenenge. Ha iya. Wis lho nang padhange lho. Nggih. Nggih ngono kuwi. Kula ajeng budidaya ning mengki rumiyin niki enten karepe napa Bathara Guru kok nimbali Ndara Werkudara kula tak pados pitutur iki. Pang samar pamoring sukma sinuk kaya ayu ing ngasepi. Sinimpen talange ing kalbu pambukaning warana. Arlen saking lip layap ing alun. Nggih. Kula punan sami tuduh. Nitik ambune niku pituduhe pun dugi. Wangse kok mambu. Niki sajake Bathara Guru marep neter dhateng sambaran niku utawi manunggalanipun para Pandhawa. Mun sampeyan ampun kuwatir yen nganti Bathara Guru kok ganggu gawe kali Ndara Pandhawa, kayangan niku ajeng kula dol ora ana wong nesu. Lah sok tanggal 5 ning ndi gone kok bisa. Aku nyewa gedhok. Aku nyewa pos ablik. Dropi apa iki? Kayangan kula sasik mungkin nek pancen Bathara Guru jajal kali kula. Kula monggo sampun ngantos kedamen Paduka Ndara Janaka kula dereng minggah dhateng Suralaya. Ayo Kakang Semar, asla ora suranta rasane ati kula napa lakon iki. Nggih, monggo panjenengan. Dikelaken kula pringkalan campur satya wedal.
Lurah Semarngala gawe terus sumawana Bagong. Ana sapusun klebet mandyane wong warsa minggah dhateng Ayiwangan Suralaya. Sigra kandhek lamesan Gragus. Kacegat namaing Warata Drawati Ngrama. Mating Ngrama kasulit brake candrani.
Adenan sanukro Raja Satria aja mati pamparan kowe sapa? Arjuna kang balik sring romo. Deya kula Drengkama bilakno pati ora iku. Wong asor garing ati. Wah, salah ilang kang.
Iya. Menek pusanane daraku. Lakon merem. Merem dinular. Ayo melek yo. Buta ya. Ragu. Mengganggu pikiran. Golek buta. Ayo tangi yo kowe. Usanane darahku iku saka ampuh. Arep wong sak godhong pari. Wah, ampuhe kadilo-dilo. Weh, lah kaidahku kae. Sore-sore pada bulan. Let's show you. Lumbung desa Protani Padha apa? Iki kayane salihu iki ae metu. Ae wareng kejo wae. Ngejo saya aene. Kejo iki penake ae iki. Mulai pakai liar-liar kejo iki wae. Sesumber kaine kowe piye to? Kowe iki sapa ta? Jenengmu sapa? Widodo. Layak iki lho autan. Serono ya iki. Serono apa? Kowe wae dicopot lemut. Cek bajeke untumu. Ya nek wis genep. Heeh. Kok ilang neh. Aku wis tak balu pecah untuku wae. Untur kok. Lah untur tenanan kok iku tau ora dipikir. Untur ora konsisten. Tahu ya iki guyu dadi kowe. Adate kok sama-sama prengas iki mau diplo bae. Bae ngene ilang kok. Ya, kok mak aku jenenge wong ya. Aku dhewe mangan rumah kuwi kaya daging tak ulu bae untu. Daging untu ora iso bedani iki lakune jane macam. Buta ya ini jagongan. Buta betahane kaya welene cathek udelmu modal. Bagong yang sakit buta lagi sambat. Alah, lu tak kaya waktu sambat terus. Apa iya? Cobanya tak ada apa saya. Ayo, kowe ngalih kok golek kanca ya jak sabar.
abot sampan disarangi kanca ra gugu ngono kuwi. Aja kaya wektu itu malah nangis terus itu. Aku ya ora mesak, aku ora mentolo kanca. Halah, ora mentolo. Ora mentalan kok ora mentolo. Aku lek dari bola-bali kesel. Apa? Lemu-lemu kayak putih lah ya. Kayak babi mana? Nek turun waduh iki. Timbang dua maning-man ku kang omah banyu teras, nggo kentongan pajangan omah kae iki lho. Mas terus kentongan buta. Sida ngalem bono. Buta wis entek kabeh. Darane niki kudu liwat mriki aja nganti ana sing alang-alang. Sapa wae daraku musuhe terus iki. Panjrah sabdaning sapa kaguru asauran samorman meh Meko pang katon trumira
Yen kayangan junggring saling junggiri keloso yen kayangan diri ke loso purwo sinten denge paring tiranak lenggah ungging palong retno meni remek alam buandini aning nggih sang Bathara Guru lenggah ira nanti dhateng praptanira sangkane putra iki wis nganti panenggah Pandhawa Hyang Brahmasena mangkono wijining pangandika sang Paramesti goreng dari kawya sing lisan yang tantu semangku sadya buto
soroting pandang semuluh amadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngerangan sang diah manah hengkung sumungkem guling kang katon mangrepo biraten tik brontolun atadah runtik kakang kau putra yang sampun kundur. Hai guru. Mungkin ada terus neng kamu nih kan bilangin pulau ning balik dateng kundur kudoro sampun pulau lampaya di guru. Nalikanipun pulau dumugi wonten negari ngamal. Kono dengipun para pandu siwi mirengaken wedare kawruh rasa jati saking Werkudara. Usana sareng kula dawaken timbalan paduka. Atur wangsulane kula Werkudara mriki sagah sowan menika di guru. Wong ilahi masih daftaring bawana lagi kakang Nawada. Sanget ngaturipun Dewi Paduka. Nggih, namung sak sampun ngaten kemarang Adi Guru ngantos-antos awit patingalipun Werkudara menika sampun sanata lair batosipun Adi Guru. Nggih. Paduka kakang mboten perlu watos kula ning badhe murba dhateng Werkudara. Werkudara. Iya. Lamun jeneng kita ulun timbali munggah marang Suwalaya apa wis ngerti apa kang dadi kekarepan ulun babar pisan ora apa ora aku kepengin jaluk tulung marang Bathara Guru ana parigawe apa katon semengko ulun timbali marang aku ulun anggep Werkudara uga dadi wakiling Pandhawa liyane. Iya. Ulun nek bakal pengen takon lan jeneng kita Werkudara. Ya sekabeh pitakonmu aku sing bakal mangsuli. Lamun mangsulan kita mengko nganggo dasar kang maton, lan ulun anggap bener jeneng kita luar saka pendak ulun ning kosok baline. Lamun mangsulan kita ora pertitis lan ulun anggap luput aja takon dosa. Kita Werkudara sakadang kita Pandhawa liyane kudu nyangga dosane. Napa pidana saka panjenengan ulun? Ya, aku manut. Apa pidanane bakal tak lakoni? Pidanane kita Werkudara kudu jegur kalah Candra Dimuka. Pikir sik Werkudara, pikir dhisik aja nganti kowe kemurungsung rasamu banjur mengko gumathok rembug jebul beruntok pikir bakal pisan. Ya, tindak sak pecah tembung sekecap dipikir sik. Siji aja nganti ngembet kanca, siji aja nganti ngembet sedulur. Lah nek arep wangsulan ya kudu ditata dhisik. Ya. Lah nek nganti ora nata rasamu, wah. Ayah, nyapa yo ditata tembunge. Iya. Aku saku nanging sadurunge aku mansul pitakone Bathara Guru. Aku arep takon dhisik. Jeneng kita arep takon apa? Tumrap Bathara Guru mapane tembung bener lan luput kuwi mapane ora ngendi. Werkudara apa sebabe dene jeneng kita dadak takon perkara mapane tembung bener lan luput. Mulane babakane kita telesihke. Pamriye aku arep ngerti wates-watese. Sabab bisa wae sing wangsulanku kuwi mau bener tok luputake, sing luput tok benerake. Apa meneh yen isi ning atimu kedemungan rasa gething guru sengit karo Werkudara. Arep wangsulanku iku bener, ya bakal tok luputake. Ya apa ora? Tak ya bener ya. Aduh. Werkudara bener kandhang kita Werkudara. Leres Adi Guru aturipun Werkudara. Sing jenenge wong nek wis ora seneng ki mbok arep dikepiye wae tetep elek. Wangsulane arep bener ya tetep ketok elek wong wis ora seneng. Beda nek lagi seneng atine.
Ya lah, malah tuh minta apa omong apa mesti gugu lagi seneng atine kok. Mila ketangan kesata saya guru. Ora Kudoro, Bathara Guru apa? Bener kuwi tumarjan ngulun ana telu. Siji benere dhewe, kaping pindho benere wong akeh, kaping telu bener kang sejati. Kang kanggo lambaran sing endi? Ingkang ngulun kanggo audiraning kene ya kuwi bener kang sejati. Lire bener kang kaite dening Gusti Kang Nyipta Jagat. Piye ora Kudoro? Ya, muga-muga ora goro karo batingmu. Mara saiki tumuli Wansula pitakon ulun. Ora Kudoro, apa pitakonmu? Jeneng kita luput kelaran para dewa. Jalaran kumawani medharake kawruh manunggal, yaiku kawruh rasa jati. Sabapa kawruh becik diwedharake kowe ngluputke marang aku. Sumurupa kawruh kasebut dadi sirikaning dewa. Yen kawruh kuwi mau dadi laranganing dewa sabapa Bathara Dewa Ruci maringake marang Werkudara. Kenapa kowe ora gugat marang Bathara Dewa Ruci? Sandyan Dewa Ruci medharake kawruh manunggal kuwi mung mligi kanggo Werkudara, ora kanggo liyane. Wiwit kapan medharake kawruh digawe pilih-pilih? Yen pancen mulangake kawruh digawe pilih kasih, pasinaon sing ana Ngarcapada kae bubar ro kabeh. Kok ketok banget kowe dewa watakmu serai drengki lan serakah, aja nganti ana titah sing pinter kejaba dewa. Yen kanggone Werkudara aku isin yen bangsaku dadi wong bodho. Monggo yen tak surasa jroning piwulang kawruh manunggal babar wisan ora depok marang wadining dewa. Kepara isi piwulang ngajak marang menungso padha bisa menepke rasane, menepke napsune, aja lali manembah marang Gusti Kang Nyipta Jagat. Kenapa kok kowe ngluputke Bathara Guru? Yen ngono apa Ngarcapada kae atok kebaki wong angkara murka. Bathara Guru, persajan wae kowe dititipi rembug karo sapa sing pamrih kudu ngluputke marang aku. Yen nitik saka dasare ngluputke Werkudara wis ora kepara aku prihatin. Kowe dadi dewa bisa digarap barang bener digawe kleru. Yen ngati dewa wae iso digarap kaya ngono, para kawula njaluk pengayoman karo sapa? Kowe dadi dewa kudu ngayomi lan kanggo patuladan manungsa sing ana Ngarcapada. Yen dewane wae sulap marang Sora Ting Srengenge, dewane wae sulap marang Bebyareng Wentis Kuning, yen dewane wae bingung nyawang Waking Payudara, yen dewane wae sing ngangah-angah marang Bandaraja Donya. Para kawula sing ana ngisor kae banjur ngagak-agak arep jaluk tulung sapa marang tata. Para Kudara, ora kita ndak wulung tanpa bukti itu wis luput. Ing kene Werkudara kudu nampa pidana. Kangen-kangen Kudara, kados sudah iki keparang dawuh kaya Yama Dewati. Werkudara kajegoran kalah Candra Bimuka. Ora usah dijegur ya tak jegur dhewe. Ayo kados pundi? Werkudara jegur kalah kok saja enteng mawon. Adanipun tiyang mriku nggih mboten wedi nyegur kalah niku malah ing leres. Aduh tumu dinten to. Terus iki kakang-kakang kok putra niku nderek sinten? Nderek mriki kali kok. Semunipun ora liwat dhateng Werkudara. Boten. Boten nang dipun sambat mau nang kula nggih ora bisa. Nek lungguh nggih bidal nek boten nggih nderek mriki. Ya kan sudah sampun kersanipun Pandhawa sanesipun kedah jegur kalah. Ulun katuraken dosanipun Werkudara. Nakula Sedewa kowe aja alok kelangan. Bratasena
karo jegur kawah aja parep-parep bali. Udara kok ngenger nang kalah Candra Dimuka. Nai tak cegat jane aku iso iki wis ben dilakoni dhisik. Arep karep bisa melehake marang kanan lan nuduhake yen udara luput apa bener ya kalah iki sing dadi titenan. Kalah Candra Dimuka arep kowe wujud lendut geni kaya ngono ning kowe duwe rasa. Udara kae bener apa luput? Yen luput kowe awet to panas mungah-mungah kaya ngono. Nah yen darahku bener, apa tandane? Lah. Wis manget-manget ora patek panas. Wis mondo-mondo iki. Anget enak karo tambangane iki sik kowe. Kowe sisa niteni ndaraku bener apa luput? Manjinggo kalah kula tak delok kaya apa bapane lakon Surawaya iki. Ana buta gede dhewe sapa? Aku Brahmana ora duwe jeneng. Kowe iki sapa? Ulun Batarendra. Kowe iki Brahmana saka endi? Leang kabur kanginan mendung ke barat ngendi tibaku ya wi papan panggonaku. Aku iki Brahmana durung duwe papan, durung duwe panggonan. San bapakne tekan kene, mulane aku tekan kene aku arep golek panggonan kanggo mapan ke awakku iki. Karo piye? Entuk ora entuk Surawaya tak jaluk. Yen dewa ngulungake ya bakal slamet, yen dewa ora ngulungake tak gawe sungsang gawe balo. Tak gawe tanganku iki. Batarendra. Iya. Kaya mboyak. Anjen bener iki ana buta ngamuk. Munggah marang Surawaya. Ulun pesandha meh tangan ulun ora digawe rasa. Nganti ulun teko papan kene iki mula wis anggene ulun njaluk tulung. Buta kae sing kira dhisik. Kowe ngimpi apa njaluk tulung karo aku? Arep piye? Tek aku kene iki aku gelem nulung ini ana syarate. Syarate apa? Aku pengen ketemu si Werkudara. Wah, dalah. Sapa wae ora kena ketemu marang Werkudara. Ento apa ora? Ulun ora kepareng. Ora kepareng tak dalem kuwi.
Suralaya kowe iki ana pertanda yen kancaku ora beres rasane. Kuwi sandhi kok wani ngamuk. Monggo iku wis kanggo titenan, kuwi sandhi kok wani karo dewa. Ning kene dewa kudu mawas diri, mesti ana sing luput. Putu kuwi sandhi wis mangsa bojo nggon Pak jos iki adil lan bener ya sandhi. Indra mlayu-mlayu apa? Kepareng atur kulun. Menika wonten marang sesa ngamuk. Ana buta ngamuk inggih. Sapa? Naminipun Brahwana mboten gadah nami, mboten gadah panggenan. Kula nduraken namung kula kawon para kulun. Sasampunipun kula mundur pinanggih kaliyan Wisanggeni badhe pinanggih kaliyan Werkudara kula panggah. Kula dipun pala gantang kulun wis dudu karepe dimundur. Ulun sing bakalan mung perkara. Iki ana dewa medhoke aku kowe sapa? Ulun Bathara Guru. Kita iku sapa? Aku dewa ora duwe. Aku buta ora duwe papan, ora duwe panggonan lan ora duwe jeneng. Sing mburi kaya ketel iki sapa? Ulun rada, kowe iki buta ora duwe aye kelambrangan. Aku buta ora duwe papan, ora duwe panggonan. Lah kowe tekan iki apa? Mula aku Praptana Suralaya, aku pengen golek panggonan kanggo mapanke awakku. Lah kowe lunga dhewe ora golek bojomu. Aku ora duwe bojo. Ora duwe bojo lho. Yen entuk bojone kulo rada tak jaluk. Wah, sampeyan dhewe. Kaya-kayaan kowe. Entuk ora entuk Suralaya tak jaluk tak nggo mukti. Kulo ora bakal maringake tak dalem tangan kuwi. Ayo tetapkan. Siapa yang ini? Ulun orang nyumur. Bapak, kalau tunggak ini. Aduh. Dewa, poin dia. Aduh, pelajar kakak. Menika kulun Bathara Guru kok lumajar. Iya kaki Prabu Kresna. Suralaya geger. Kresna Suralaya geger Kresna. Suralaya geger Kresna. Wonten menapa? Ana buta gedhe pinggir dhewe bakal nyuwun kayuwangan Suralaya. Ulun ora ngulungake kepara buta iki metok marang kekuatan. Durung nganti ulun lunga saka panggonan ketemu kelawan Wisanggeni golek Werkudara. Ulun ora nyemur banjur dheweke ngajar panjenengan ulun. Kresna mangsa bodho ulun nyuwun tulung.
ayo mono Suralaya singkirna buta gedhe pinggir dhewe sing bakal gawe geger ana Suralaya. Oh iya, menawi yen makaten pareng paduka gawe wonten wingking kula. Jenengmu sapa? Kowe takon karo aku iki mari ndoro-ndorati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe iki sapa? Aku Brahula ora duwe jeneng. Walah, ing atase Brahula ora duwe jeneng. Ora duwe jeneng ora kok. Ora duwe jeneng. Ing atase kewan wae duwe temen buta ora duwe jeneng. Karep opo buta nganti tekan kene? Aku tekan kene aku goleki Bathara Guru. Lha Bathara Guru? Iya. Sebab apa? Aku arep daluk kayangan Suralaya. Ayo. Kowe aja nyingirke Bathara Guru. Yen kowe golek mulan Bathara Guru, lha iki ana mburiku. Terus belum ya, kok kene iki jalu pakai ora dipakake, ora lagi. Kalau kene iki mlayu karo dikaro butuh barang butane ora lagi, ada iki. Oh, kados pundi kakakane kok kula. Terus ugi mboten saged dados saya. Mlayu saparan mawon. Sing langit kawat-kawat katon Berin nanging sang mawet tanduk Kakang Semar iki Kakang Semar Kakang Semar Ojo meneng wae Kakang Semar apa didakung meneng bae. Aku lagi males karo iki. Aku nyawang raimu kuwi aku jane wegah. Cegah aku nyawang kuwi. Njiji bae. Aku iki tekan kene iki mung arep nyawang kahanan Suralaya iki jane kedadian apa? Kowe dewa sing wis kelangan kawaskitan, kowe dewa sing wis kelangan kaseten, dewa sing ora iso nyawang kahanan bener apa luput. Mergo mripate wis ketutupan kemben. Ngerti? Iya. Mula ana buta ngamuk ana Suralaya gendak sikara karo kowe buta kuwi ora kuwalat. Kowe setro yen dewa kuwi lagi luput, kowe lagi kesempian nyarat dalah. Kowe aja ngluputke sapa-sapa. Kowe mawas diri nyawang awakmu dhewe kowe iki kudu piye? Sebab yen nganti kowe ora mawas diri, ora murunga kowe ya mung bakal kena lelara sing ora cetha. Aku jare wis ngandani jane. Wis bola-bali ngelingke. Nek sing dilingke iki nyayel. Aku wis kandha dewa-dewa liyane wis ngandani dipikir sik aja ya. Nek wis ngantep air bater ya monggo dipirli. Mulai ya gawe keputusan dhewe. Dirampung-rampungi dhewe ngelu-ngelu dhewe sambate karo kancane. Ayo tobat ngene iki. Hari guru wis ora gugu karo sapa-sapa. Aku jane wis bola-bali pikir sik ya ta.
dihitung sih. Nah, aja mung kebiarin lahir, batine ditonton dhisik. Piye ngono kuwi? Ya, rapi bebas lagi, rapi bebas. Kowe ngopo ora bebas apa? Adik guru iki lho. Apa? Ora bebas kaya bingung piye kan. Tak dolan diweliyane ora iso. Mare kita idione jiri ora jamak. Oh, tremos. Oh. Ayo, kowe saiki ndodok luwutanmu apa ora? Kowe misahke Pandhawa, kowe arep gawe pecahe Pandhawa. Aku ngerti arep kowe iki mung glendam-glendem meneng kowe iki jane dipimpin rembug karo kota Agradurga. Iya ora? Iya. Ayo, kowe nek wis ditangisi Durga, kowe wis goblok. Ayo. Apa meneh Durga nek nangis karo kowe dandane dikayang kae. Ayo, kowe mesti arep mbelani Durga mergo ditangisi Dewa Sarani. Ya ngono apa ora? Nganti kowe gawe reka-reka ngluputke Pandhawa, Dara Werkudara. Kawruh becik diwedharake malah tok hukum. Kowe iki jane dewa apa dudu? Kowe iki dewa apa kewan ora iso mikir. Yen koyo ngono kahanamu Suralaya ora bakal terjadi. Tutuk-tutuk dewa ora bakal kaget. Mangko dhisik Kakang Semar. Piye? Itu urip Werkudara menungsa tumitah saklungune amung kadhawan Gusti kang nyipta jagat kinen memayu hayuning bawana aja nganti ngrusak jagat. Murih kasembadan Setyatama memayu jagat ana lelabuhan utawa sinebut panca dharma utama. Paugeran tumrape menungsa kang kepengin nandur lelabuhan iku mau siji dharma marang Gusti kang anyipta loka. Serangane ngandelake kapercayan lamun bumi sak isine iki ana kang nitahake ya kuwi Gusti kang nyipta jagat. Kapercayan ora mung kandhek ana jroning batin, ning wajib dilairke srana ngibadah, manembah, wiridan lan sapanunggalane. Kang ujupe muji marang ngersane Gusti jumbuh kelawan pewaraing kitab sucine dhewe-dhewe. Iya. Kaping pindho dharma marang pribadi, lire mageri diri saka tumindak nista, njaga lisan lan pakarti, gula wentah batin, gula wentah lair. Gula wentah batin makani jiwa sarana ibadah, gula wentah lair ngrumat raga, menganggo kang resik kaya wancon ngajining raga, gumantung ana pangrengganing busana. Nadyan sugih dikaya apa ngemperi jagat saupanane. Ning yen cacane busana kuwi ora becik, padha wae kaya menungsa klandrangan tanpa waji. Ning kosok baline nadyan golek esuk dipangan sore wis entek. Yen sandangane resik becik tumindake jujur pakartine, ing kono bakal kajen keringan sak uripe Werkudara. Iya. Dharma marang sesepuh ingkang klebu sesepuh ora ngomongke wong tuwa pribadi, nanging uga wong kang umure luwih tuwa, wong kang jembar kawruhe pangarsa sak panunggalane. Wong kang minterake dianggep sesepuh, mula wong tuwa, guru, pendhita, ulama, pangarsa wajib dibeteni. Kaping 4 dharma marang negara. Lila legawa asung lelabuhan kanggo nyembuh kuncaraning negara. Serangane bisa ngatonake lelabuhan tumrap negara ora nolak pacak, nuhoni pernatan sarta gelem udu tenaga yen perlu ngorbanake jiwa lan raga. Tembung lila legawa kudu tumus lair tumkaning batin. Lire yen kocak lila gelem tumindak jroning batin kudu kelas ora kena ngresula lan awa. Ing ngawarasan dharma marang agama kang ngasuk ngadeg-jejeg ngrungkepi agamane sarana manembah marang Gusti kang akarya jagat, melu cawe-cawe yen agamane diina dening liyan.
semono uga dharma marang agama kang dimaksud wewatone tansah macinanadan yaiku ngajeni agama liya sarta tansah seduluran marang sakabehing pangrasuk agama tanpa rasa beda-bedakake Werkudara. Ya, sampeyan ora karepit. Lima wis kita tampa, wis tak tampa. Tegese kita Werkudara Senapa Wahyu Pancadharma. Panuwunku dene paduka kakiwenan padharang piwulang Pancadharma ana kanggo sangu nggonku madhep dadi satriyaning praja. Jaya jaya Wijayanti Werkudara, kita aja wis ana kalah Candra Dimuka enggal mentasa awit durung titiwanci kita mapan ana kalah Candra Dimuka. Kita ingkang duwe kewajiban jejeke adil lan bener ana ing Praja Yanarta satemah bisa nyalapi negara liya. Ing kono para pendhok manggih jaya jaya Wijayanti ulun kundur watayangan sembah wandare kundur paduwake. Werkudara Bathara Guru apa? Ulun nyuwun pangapura dene uswani nibake paukuman kelawan jeneng kita Werkudara. Bathara Guru aluput kepara aku bisa nampa piwulang awit saka paukuman kang tak tampa iki. Werkudara, ulun ingkang kleru nibake pandhaku ingkang tanpa bukti. Ulun kelangan kawaskitan, ulun kelangan kawaswadan. Nanging ulun iki ora beda jeneng kita Werkudara. Ulun iki ya titah, mongko sing jeneng titah isih kesandhangan apes murka kelawan lali. Iya. Karena ngono jembarna rasamu. Ulun nyuwun pangapura marang jeneng kita Werkudara. Iya, Bathara Guru ora dadi apa. Muga iki dadi sarana para dewa luwih waspada lan luwih ngati-ati nggone bakal nibake paukuman marang titah. Aja nganti mung gething buru singit wong sing bener kok luputake. Iya Werkudara, kang ngono jeneng kita Werkudara nganti mentas wong kalah Candra Dimuka. Ya manut. Lakon Suralaya ana buta gedhe pinggir dhewe ngamuk bakal esuk marang lungguhan aja melu-melu araku kali iki. Pinggir dhewe sapa? Lho, Dik. Aku dudu adimu. Lho, piye to iki? Lah, ora nakon iki piye? Aku ora duwe kakang buta. Apa panggil karo aku? Durung tau ngerti. Walah, Dik. Aku tak rewangi kaya ngene iki ya mergo kowe. Parewangi aku gedhe iki ya mergo kowe. Yen ora kowe aku ora gedhe ngene iki. Aku cilik ya iso. Nek aku cilik terus ora ketok ketendelanku wong aku tak gedhe iki ya mergo kowe. Aku ora ngerti karepmu ki apa. Ora salah kowe pangling karo aku to, Di. Apa kowe pangling karo aku salaman aku sapa iki?
Werkudara arep kakangku. Pun kakang mimba raseksa iki. Wah, aneh-aneh. Adat lupiya yen mimba buta mesti putih awake. Nganti aku ora bisa mbedakake kuwi sapa. Pun kakang ora lila yen to si Adi nampa pidana saka kulun Bathara Guru. Bathara Guru sedhodho ngrek keluputane. Para dina iki kanthi sono aku jegur kawah. Bisa temu kawan kaki menang. Wektu dina iki Werkudara wis nampa wahyu panca Darmutama. Kena bisa kanggo nyawapi urip tentrem ing negara Ngamarta sakiwa. Dene aku gawe geger ana Suralaya jalaran aku ora liya. Mantu mindhae para dewa sing kumengsun sapa sira sapa ingsun wani midana marang Kunden Pandhawa. Iya. Sarep-arep sareng saka kridamu. Nyatane bisa ngelingke Bathara Guru lan para dewa liyane. Iya Dimas Werkudara. Ing kene wis padhang prawangan Pandhawa 5 wis padha mlumpuk. Pandhawa 5 sing wis manunggal lair batine nadyan dicoba kanthi gedene angin. Iki bakal ngosasing marang jejeking para Pandhawa nyatane kanthi paugeran lair batin. Manunggal para Pandhawa 5 ora bakal gampang dibubarake Pandhawa 5 awit ngelingono. Pandhawa 5 wis dadi dasaring negara kanggo panutan marang kabeh wong sak praja Ngamarta. Iya. Inggih. Mila monggo Den, sampun ngantos kedangon mapan wonten mriki. Monggo kula kanthi turun wonten Madyapada. Pun kayana ditilar mawon. Sak sampun mekaten saged dados sarana Bathara Guru kaliyan para dewa sanesipun kersanipun lawas diri piyambake. Pendhawa nglumpuk. Wadya bala kabeh wae. Waton lanang nyekel gaman barisan ning mlopot bakal karep. Iya. Kan masih ngene bolang bali yang emang kulo wis koyo mesti gagal iki dalan kok kali yo.
gampang nganteni pendhore kan ngerono ulune semaya mesti bali meneh. Inggih. Wis mengko golek dalan liya wae. Terima dhisik nanging pun ibu tetep budidaya. Piye bisane Janaka mati kelungguh lanange jagat tanggane dhewe. Sampun wuru Bandayuda Wadyabala saking Dandang Mangure, dalanipun Durga niku isine mung gudha ngoten niku. Isine mung gudha mung gawe geger, gawe kisra, gawe gidruh, ten pundi-pundi ya wis ngoten niku. Mergo niku nindakake kewajibane. Durga niku dewa panggudha pangrencana. Mula nek ora gudha ora duwe gaweyan. Iya. Pun kersane mboten ana apa. Akune sampeyan teguh lahir batine. Iya, pancen teguh lahir batine. Nggih. Kudu sing jejeg adeke. Teguh adek-adeke. Iya. Ampun miyur. Ora. Nah. Sasampurna mekaten dadosa jalaran paduka nampi piwulang Pancadarma inggih Wahyu Pancadarma utami. Namung ya aja nganti ilang-ilangke sedaya kala wau awit kuwoing kerukunan. Kridhanipun Ndara Wisanggeni anggenipun jejekaken adil tuwin bener wonten Madyapada. Mbuh mungsuhe dewa paribasane abata kaya ngapa? Nadyanto mungsuhe niku abot waton landhesane adil utawa landhesan bener sapa wae tetep bakal diwaneni. Iya. Para dewa yen kali Wisanggeni wis tobat ewadene ya isih durung kapok. Ing putra Wisanggeni ku mboten tebih kaliyan Paduka Ndara Werkudara. Nelek kandha elek yen apik ya kandha apik. Jujur lahir batine. Nadyanto karo sapa-sapa wae iso basa ning ora ngurangi pakurmatan kali sing dijak guneman iku. Aku nekseni marang kejujurane Wisanggeni. Lan uga kridane Wisanggeni nggone pira marang bener. Nggih. Mugi-mugi lekasipun Ndara Wisanggeni saged numrapi dhateng adang kula. Adi kula Mas Ferdinand Nandita putra Ramadan. Tuwin Wahyu kala wau saged manjing wonten raganipun Mas Dito anyalapi katentreman dhateng keluarga agung Bapak Triyana lan Ibu Endang Sri Sujati sumarambah saged hanyalapi tentreming swasana ing dukuh Kedung Miri Sambirja Mantingan Kadipaten Ngawi minggahipun damel tentreming Nuswantara sabibaring ngringgitan Bapak Triyana sak keluarga tansah manggih hayu-hayu rahayu niskala tinebih ing Durga Sengkala cinaken ing Bagya Mulya. Kula pun Semar ngayahi wajib kurma sing lepat sogirang mawantu-wantu nyuwun gunging samudra pangaksami pungkasan ngatur monggo kanthi santis pisan merdika salamina akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka bungaku bakal joget tandha syukur. Sumangga nggih.